Anjas moro hari mandi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, para matur teman-teman para sesepuh sesepuh ingkang satu hubungan beten. Dumateng asalipun Bapak Dugo, Bapak Lurah, Bapak Dugo, dikala wau nggih pun Bapak Umaruddin Masdar. Penyanipun Wakil DPR Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta yang sedang sampun keparing rawuh awit sampun derek kuyung wontenipun gelar budaya inggih Purwa wonten ing Bali punika. Ugi dumateng asalipun Goro-goro Wiyaga kuliah banget. Ibu Presiden Bapak Bungkus sedaya sing kuyung buyut rukun sae. Nah, jumpun bro, kalau menikahnya penyanyian Bapak Umaruddin Masdar di kala wau Buk menawa dina iki ana desa Jaten nganake tanggap warsa utawi ngerti satu Muharram sing diarani Suran Ayu. Ya wong Jawa kudu ngurus kabudayan aja wong sikilan kabudayan. Ayo ya sak-kamar iki dirempenake ana penyanipun Mas Kiswan, ana penyanipun Mbak Ayu Purwa sekali ya supaya kabeh sopan pamlitur dumateng sampun kadang warga masyarakat ana perdukuhan Jaten. Ayo ya nek bali panjenengan iki ya nek sambatan mesti ditimbali sesuk. Ayo nek lawan dhewe ya kudu ning sambatan nggo dorong-dorong yo kuwi sesuk to. Nek ngasi ketok bensin 1 liter ora entuk. Nek yo mau ora ngepit. Ateges ngebul aja. Wah, wis jalan kene rasa kesuwen wong iki model kasih wis siji wis kewengan.
Ki penjane Mas Rizwan, Mbak Ayu Bapak Lestari ya wis rawuh. Ki Waranggono Jeding Kota almarhum panjenenganipun Kisena Nugroho. Kepareng rawuh nderek ngregengake anggone awak dhewe gladi. Ringgit Purwo nang iki hayo. Ya sematur kanca-kanca ndelok yoga ayo disepoti. Bintang-bintang numpak andong ngebel bintang. Yang jangan kayak gua juga orang iya suara sepuluh orang bokong orang bokong kayaknya meriah ngaturaken sugeng dalu Pak Dalan nggih sugeng dalu Mbak Ayu Purwastari sehat alhamdulillah sehat sedayanipun amin apa nggih Mas Yaswan pundi walah bolong adet sesuk adet Kula iki bisa gagah muni kok ya iya. sing gagah wah ganteng tenan Ganteng rek yo. Mosok kok nang dhuwure jenengan Pak. ora apa-apa ya karena bintang tamu ki yo Apa bintang tamu? Penggembira. penggembira cocok kok ora bintang tamu mergane ngopo Wah yo ora, ini penggembira ngendikane Padi Gareng Semarang iki. Kowe penggembira mboten bintang tamu. lagi sami mawon to Mas Yaswan Bintang tamu. Kula kira mikir iki kaboten tenan ya. lah kok iso Lha wong sakjane yo undang dadi ngene iki malah strese ngluwine kon mayang. ora iso ya awong dene Karanganyar aku delok yo gayeng kok Karanganyar pundi? tanika Oh, boh, nika rak mlebu. wis tau to Pak Iya, dereke Pak Rajikun iki. ora wis suwe banget Suwe banget ya, Bu. yes dene pundhok ae wah yo gayeng kok Nggih, nika. derek marak sowan wonten Jaten. Jaten nggih Triharjo Pandak, Mbak. Bantul ayo Jakarta Ayu Bagya menika acara napa tanggap warso Tangga Warsa suran Oh, suran nggih derek memuji, derek ndedonga mugi ing wulan sura menika kita tansah diparingi keselamatan. Amin. Ya. Nggih. Lan mugi sedaya ingkang rawuh menika diparingi kesehatan. Rezeki ingkang lancar. Amin. Nggih, panjang umur. Tentunya. Nggih, lebih saking rubeda nggih Pak Bu nggih. Nggih. Nggih, amin. Lancar ya. Ya dongamu gantengan Dongake ya. lha wong iki dongake aku ora tau ya. Kok ya nek ndongake kudu diomongke ngono. Lah iya kudu diomongke ben yo aku ki tetep semangat. Leres. Ora kudu ngerti, ora kudu dikon kak ya mesti aku ki selalu mendoakanmu. Alah aleman. Apa iki nang kene? Nek nang omah piye Mas? Wah, luwih betari dodo. Kula ki wis wong lanang ya wis. Kula ki nek apa kajen ki nek nang jaba, Pak.
Pripun? Nang omahku ya wis jereng iki ya bau-bau asa-asa. Waduh. Nek ngono iki kok ya kewajibane wong wedok, lek ya ora ta? Ya bener kuwi kewajibane wong lanang. Ya ora kewajibane wong lanang, ngendi sik selo ngono. Gadeng awakmu selo terus ya wis apa-apa. Lah kok ora selone ya anu gawe masalah wae. Lah aku ki selo lho. Sopo? Selo sithik wae diobrak oprek. Ngeten Mas Kiswan. Pripun, Pak? Ngeten. Nggih, nggih. Dados sedaya niku kewajibanipun piatur kakung. Oh, nggih. Nggih, ning satu syarat. Istri niku kedah nderek dawuhipun piatur kakung. Nah, kuwi. Ning sedaya dados kewajibanipun piatur kakung. Contoh, Contoh. mbah niku nggih kewajibanipun piatur Wong kakung. lanang nggih. Pripun niku nggih kewajibanipun piatur kakung. Sampeyan iki boten sak basa. Wong ya sepuh Ya ora sampeyan. apa-apa, wong dibasane yo basa ngajeni ora dhewe. Basa iki terus perkewo. Sing tak teruske. Oh ya. Mbah-mbah dadi kewajibane wong lanang. Siap. Liwat dadi kewajibane wong lanang. Golek dhuwit ya dadi kewajibane wong lanang, diwenehke bojone. Ah, Ana niku kabeh keperluane wong wedok niku dadi kewajibane wong lanang. wah. Pun paham ya? Ning atur kula sing arep wau istri niku kedah nderek dawuhipun sing kakung. Ya toh. Contohnya sing kakung sing kerja kesel nggih. Iku terus Bu delok gegoregan. Nah, Sendika dawuh kudu sedika ae. Sendika soalipun ibu niku kedah manut kalih sing kakung. Iya. Ane masalah iki aku ra awakmu ki nyambut gawe bareng e. Lah ya iki kewajibane Nadianto kesel kaya ngopo. Kuwi kewajibane wong wedok iki ngladeni wong lanang. Nah, ning wong lanang segala-galanya memenuhi kebutuhane wong wedok. Nah. Iku. Iki sampeyan asline belani sapa to? Lanang apa wedok? Jare Belani jenengan ya. kudu memenuhi kebutuhane wong wedok. Ah. Wong wedok. Ning wong wedok manut dawuhe wong lanang. Nah, Lah saiki Kok mbah-mbah yo kudu gelem. iki dasarku suwek. nah. Kok mbok jarke wae. Tak jarke ya, kowe tak dawuhi tak kon Apa? tuku wae. Lah sing putri kudu manut kalih sing kakung. Lah yo nggo dhuwitmu. Kono ki pemikirke aku. Pak kono ki suwe-suwe ya kamu tok nengke wae kok. Lah ya tak neke wae kok iso tuku dhewe kok. Ada duitku tak keke kowe kabeh. Kayaknya aku kabeh. Heeh. Heeh. Ane rokok aku. Nah. Heeh. Mangan melu aku. Nah. Lho, piye? Piye? Bensin aku. Awake dhewe iki mangan melu para tuamu ya. Aku kowe sok gagah mangan melu aku. Iso nang ngarepe ayu kae sok gagah. Iki mau. Ben to ya ben ketok iki kaya merwiro. Lah iso. Ditepangke riyen Mas Kiswan. Nggih. Karo niki sedaya lenggah kalih para pamirsa. Nggih. Tepangan ditepangke napa? Jenengan itu sedang pundi dalem. Oh, alah. Jatak iso. Kok ya mau ki urung ditekuk. Oh, kula kono make alif kae. Wah, nggih. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu nempangaken niki kula niku ala tanpa rupa. Ora loh, ora loh. Kula niku saking Ngambah Mulyadadi Bambang Lipuro Bantul. Niki Aman. iki ngene Mbak kula nggih Mbak Warsono. Lah ya Mbak Warsono ngene Saras kae. Nami kula Kisban. Kula niku selain nampi bintang tamu nggih nampi tanggapan mayang. Ora kena. Betul kena nggih? Ora kena. Ora iso. Sesuk gak aku ora ditanggap penting. Tak dalan ngono ku. Ora oleh. Ora ket. Kowe lha iki mumpung promosi ya. Lah kok ngewangi aku. Aku. Hmm. Aku ngewangi. Oh iya. TKP iki mau pane Pak Dalang Nesumi nang jero wis lunas. Wis aman iki asal Ayam kok ayam. pun ayo mboten pikiran. Pikiran. Iki bojo kula
Bojo tenan. Bojo tenan, boten bojo ketok nggih. Bojo namung bojo ten panggung. Apa ndemok-ndemok ngene iki sah. Sah. Oh iya. Iki Ayu Purwosari. Biyen pidalem napa griyanipun Kulon Progo Tebak. Terus kula colong, kula belanjang, kula bawa ten Bantul. Aku calon lho. Lah ya ora tak colong ya mbahmu ora oleh kok. Ya kuwi sing jenenge wong jujur Mbak Ayu. Jujur, Pak. Jujur. Nggih. Kali gedhoke niku nggih digedhok ben ra ketok sepi. Wes. Wis wae nekat iki. Wae lucu boten lucu nggih. Wae kudu guyu. Nek jenengan boten guyu kula mantuk. Ajepane. Ayo iki karo bintang tamu ki abot e. Ini bintang tamu ki ora kudu lucu, Bu. Ora kudu lucu. Ora kudu lucu ya. Ane jaman saiki iki nek ngerti ana bintang tamu ki kudu lucu, Je, Pak. Lah iya makane ya diluruske bintang tamu ki ora kudu lucu ning iso maca situasi. Awak dhewe sowan mau medhun mobil kula ki gadheng pengiritan. Pripun? Napa-napa kula tandani dhewe. Waduh. Biasane iki nek bintang tamu ki numpak mobil ki nggawa sopir. Kuwi ra biasane. Kuwi ra umume. Lah iki ora umum kok. Sopire dhewe. Rajane nganu kok Mas Mbak. Pripun? Ya kabeh mau kabeh. Nek dilongi nggo bayar sopir jane ya iso. Nggih saged. Apa ora nggo sopir jane tok ngene pengiritan tenan. Cetile kok ya. Ora saking cetile. Cicilane bank iku kurang kan. Aja ngandhaki cicilan ban ning kene. Alah piye kene iki sing go utang bank ya akeh. Mun awake dhewe ora utang bank iki bank arep nyambut gawe apa? Ning nek diutang bar ora kena dolanan lawang. Nun, Ora kena dolanan lawang. kok maksudnya dolanan lawang pripun? Ayo gak dijepit. Wow, dijepit kok biasa. Lawang iki ana selote to nek dijepit selot dadi Wow, wis loro. ilang kabeh. Jadi dijepit slot iki wis Dijepit lawang. Ora kena. ora kena, judul iki ora kena. Oke, pokoke jangan menyentuh sik kaya ngono kuwi. Ya. Bakale ora apik. Ora apik. Nggih, kowe judul iki aja nganti-nganti bapak-bapak, ibu, putra-putrane iki diawasi. Judul iki iso marai kacau. Nggih, wonten dalang sing kena Nek omah enggak. dalang kena judul ya. Semangat tenan ya. Nggih. Betul. Ah, kula ngalami. Bisa baul tenan. Ya sudah, ya sudah. Terus, Kuwi dadi ya. contoh. Saiki kahanan Bantul, kahanan Yojobi ya darurat. Maksudnya darurat klitik. Kuwi sik nyemenangi kaya aku saiki nek lunga bengi-bengi niku kula Kudu nggo mobil. kudu nggo mobil nggo montor. Iya. Yaitu peran seorang peran orang tua itu sangat penting. Kok diawasi Leres. putra-putrane nek jam 10 kok dereng wangsul Ayo ditelepon. ditelepon. Mungkin nek mboten purun wangsul corek saking kakak. Kejem. Lah kok kecil? Ya maksudnya dheweke diseneni gitu. Niki wong ketok enten pesen saking Bapak sinten wong? Bapak-bapak itu. Bapak sinten? Nggih, Bapak. pripun? Ya Kapureh nyekar. boten Lah pripun? niki gegandengan niki boten nonton sing jadi parkir. Oh, Pokoknya motor-motor keamananipun dipun Nggih. piyambak-piyambak tertibipun soalnya ini penonton budak mungkin seprapan jam meleh tolong truk. Hah? usung-usung. Usung-usung wedi. Guruki kowe. Lucu ya lucu ya. Aduh, jare golek sing kaya aku ki angel. Kula iki rene iki bingung aku ki arep dandan kepiye ya. Wah, iya wong bintang tamu kok taren dalange Pak, kula kudu dandan pripun? Sak karepmu. Ono dagelan kok wedi penonton ki. Wah, iya Jawa wae bagus wae. Kok dalange kalah bagus. Wah, dalange dek senom ya ngurune bagus. Wah, Pak Dalang iki ketinggal. Wah, padha rene sampean. Nggih. Ono 300-an kok. Nun 300-an. iki 3,5 juta. Saksi rae. Iki wonten pamundutan betul, Pak? Saniki dereng wonten, Pak. Waduh. Nyekar-nyekar. Weh. Pun monggo to, Do. Do kirim amplop sing ana isine
apa dolanan-dolanan apa lagu menika saged dipun orek-orek kalian ana sisipane nek iso. Ya Bu, nek iso ora nek iso, Mbak. Ya dikek sisipan. Nek iso, nek ora iso ya ora apa-apa. Oh, nggih. Wah, iya. Nah ya syukur nek ana, nek ra ana ya tekokke. Wis ya, nembang apa, Bu? Nembang apa ya, Pak? Sik kula goleke niki kita WhatsApp. Waduh, Pak Dalang ngene nggih, mbak. Wah, bacaan nom gaul. Kok WA-ne jenengan to keten WA-ne kula. Wah, nek Pak Kesban mau. Ajar lho. Maksudnya niku lho, WA-ne lho, Mas. Wong wis ora sane kono. Bahaya mesti. Wis Lah kok ora. menawa nek iso aku dijak meneh. ngono lho. Dijak ya kudu aku. Sak paket. Bicarane dagelane Mbah Waluyo. Sesuk anak colong dhewe Mas Kesban. Kon Sampai dhewe. tangkep kula. Iya. Kula kan dagel dhewe. Ora ngeplaki lulang sesuk. Oh, siap. Ayo. Kan Mbak Ayu sing Nggih. gunung loro gede-gede ora apa tembane. Waduh, gunung loro gede-gede. Kuwi Anu. Gunung Galunggung kok loro gede-gede. oh, bajing loncang. Ah, mengerti baca lencang itu Mbak modone jenengan. Ingkang alus-alus riyen mawon nggih, Pak. Oh, lah nggih monggo mboten apa. Nuwun anu samping gunung riyen nggih. Dadi gejlok ora Mbah Kimin. Jegleke. Wah, penabuhe jos-jos iki pokoke. Simbah-simbah. Kowe sing ngomong yo kuat. Dicampur. Nau pernah wis apaku to maras ini kowe. Ponakan yo, ponakan. Heeh, ponakan. Ngerti iki sedulur kabeh kan. Sedulur. Sedulur kabeh. Nggih. Sik gunake Kang Sutris. Ah, Biyen kanca tidak asing lagi. nggih, kanca mendem biyen. Ibu isih ora. Jare wis mari. Biyen zaman jahiliyah. Wis mari ya. Yo nembang. Rasa jengeng aku rasa mumbul-mumbul mengke-mengke. Lah ya wis ditarani sing kenceng ta. Ya mumbul kok Mas Kesban. Wah, coba. Ora ya wis. Coba, ampun. Lah iki Wes, nembang. Kok Kok ya nembang kok. oh iya. saben Ketoke bengi. suarane ngono. Oke. Ketoke nek salah dalan ki apik apa ora. Wis aja ngono Pak Dalang. Mbak Ayu iki rumah sawu provokator lah. Nek nang kene iki rasane sponsor ke Mas Kesban iki dadi dalang. Lah ya bojone dhewe kok ora ono. Lah nek ana dalang ya kesik. Ya Wah, ketenan. wis. Iki jenengan sesuk sapa ngono. Ah, sesuk aku meneh, besok aku meneh. Iki aku nek nang rebuki Pak Ipul. Saben bengi ngopo Mas Iwan. Ah wis mboten tau ngopo-ngopo Wis Pak. ngopo-ngopo biyen. Wis saiki iki ming kepala sama kepala, kaki sama kaki. Ku Ngendang Mbak Min. kaya Wis kancane bapakku. Kancane maratuamu. Mas Kesban. Dalem. Lah mbah iki kan ya sik iki to. Sing ngetuai sanggar kene, Oh, untuk nggih. Bu, nah ngoten iku. Ya alhamdulillah nih ya. Mbok mugi-mugi mangke saged regenerasi sik nom-nom niku saged ditarik ben yo ada penerusnya besok. Lah nggih. Kamu ya lekas to Mbak aku ning ngomong. Ya ben irit. Nggih Mas Kesban. Karwane sampean wis mulai pengiritan. Nek biyen Mungkin iya. biyen kopi biasanya kental ning gawe ke setengah sendok. Ya Kahanan. aman yo. Apa jenenge nek efisiensi. Efisiensi beres. Pemerintah melu keluarga yo melu efisiensi. Efisiensi anggaran. Anggaran. Jadi dana esok iki nek entuk siji Ah, loro.
terdampak sawah dewa seni iki ya srepot tenan. pemangkasan anggaran. Pun dipangkas aman-amane. Ya muga-muga untuk siji loro antar Pak Ibu sing ngedaki wae. Nggih. Nanti esuk kayak nah. Yo, Tunjukkan suaramu. Oke. diketoke nek rasa ngomong kena dalang. Oke. Apa? Saya kembang apa? Kembang wae. Kembang wae weton gunung Cakep. aku agar panu aja kemetok-ketok tuh aku ben ketok gede Oh lho. iya, iya. Ketok-ketok no, Iki ketok-ketok. iki nguloke dindingane Umar beracun iki. Umar bin Khattab. Pacitra Sarwi Saya bapak lu ya. Nek kaya bapak lu aku jujur aja. Ora iso. Rasa yo kaya bapak. Ambek digebuki terima kok diantemi kok semene. Ini awakmu kaya bawone kudu niki yo ngani. Wah ora, bapak lu iki cerdas tenan iki kae. Ya awakmu yo cerdas to. Pekalorek. Kelore dasih. Wong wis tuwek. Isesok mare. Terus, budgetnya Bu? Ya apa? Panas. Panas dan Tinting mana? Tak antemi kowe. Lho kok kejem to? Iki jane di ndang apa? Ndang apa Nek liyane wedi awake lho iki ajian ora. Sapa-sapa diajar. Dem-deman apa jane? Ora duwe. Ayo yo, ayo ayo Gus, suaranya Gus. Muni Gus. Yo kanggo nada to ya. Yo panas. Diobeni kopi Gus ben. Biar. Kok ra ngono kuwi. Oh, piye to? Iki jenenge kaum disabilitas. Oh iya. Duwe kekurangan. Ana nakale ra umum ya. Kok nakal piye Mas Iwan? Wah wis jan wis apa-apa. Awone anu bojoku yo arep di WA. Memang di WA apa-apa aja. Duluan ya Mas Agus. Ya ra kelo iki gek parian. Hah? Nganggo parian barang? Nganggo Ya awan. dusun Jaten. Iya. Tuku duren. Ya apa ya? Saya sindek-sindek mangke kan siap-siap parian. Aku nek didadake bingung ya Mas. Ah wis. Wong profesional. Gula aneh. Nah, Rasane legi. nah. Mugi warga jatah
Lestari. Kebutuhan bahasanya lagi mungkin dusun Jaten tansah lestari. Cocok. Lagi awakmu. Ya bener kok dole mumet kok. Menyang Klaten Apa ning Klaten? tuku klopo. Domen mriki kene wae. Lah ya wong iki arep refreshing, ya kadang wong urip iku refreshing. Ora menang baca cukup kok. Padane cah tipis. Lah kok dijawab. Ora, refreshing iki dhewe. Ya kala-kala iki ganti sirah. Menyang Klaten tuku klopo. Muga warga Jaten tansah bagya mulya. Pinter. Ibu Warangono lagi. Muga Bu, Oke. Ya, Mbak. Halo, saka Buluk buruk. Lor Dewi. Oh iya, sampeyan loro-loro sing ning sandiku nggih, monggo. Mbak Kang. Ayo ta. Mbak Kang, monggo. Iki wis satrah ya. Ora apa-apa. Lah paling Pak Sutresi friendku kok. Pak Tresi friendku, nek aku gila-gila ngene iki. Ayo Pak Tris, sabaran, yuk. Tuku duren. Duren wis mau Ora apa-apa durane jak kurang ya. Double. double. Oh iya. Nang pasar turi. Ora ono pasar tulisan duren. Duren lokal yo. Oke. Tenang Mbak, tau akeh kok ana ta durane. Duren udah keren. Aku nggih dudak keren. Kula apa terus uyak-uyak aku. Iki Mbak Saras pikir engko gak ngawur. Terus kok Mbak Wiwit, terus Bu Yati, kali dia Buluk. Mugi warga Jaten. Mugi warga Jaten. Mugi warga Jaten Manggi ora harjo. jo haji. Mugi warga Jaten. Lestari. Rezeki. Ini ngantar rezekine sakwiye kok rezekine. Suwe-suwe ngadeg iki keju. Ora tau pacara bendera ya. Mungkin tak iya nang omah ngadeg terus. Ah wis saiki ora doane. Suwa tuwa wis. Nek daden blarake kudu garing. Oh, garing ya. Dadi disumet lumak bel. Ayo Mas. Alen-alen. Alen-alen. Gulane Jawa. Gulane Jawa. Muga Dusun Jaten. dusun Jaten. Tambah rembaka. Nggih. Dusun Jaten tambah terus rembaka Mas Kisbah. Kabeh roboko saya maju apa-apa. Saya maju. Monggo Bu Yati. Mbak Wiwit. Menyang Klaten. Kelegen. Arep ambyur kok. Tuku apem. Yo napa ta Klaten iki? Kelegen iki nggih Jalan Pangantitis. Desa kuwi Mbak, desa. Lah kok Lah nang Jogja Kelegen. Mugi warga Jaten. Ayam tentrem. Pun monggo. Larase dibuka piyambak-piyambak. Ora laras apa-apa Pak. Mboten napa-napa. Ning nek iso ya dilaras. Ah, nggih. Kuduran. Duren meneh edan. Dua kulit duren ya wis. Kuduran. Oke. Nang pasar telo. Lho, kok kan ke pasar duren. Ora ono. Warga Jaten bagya mulya. Amin. Wes. Tungane Bu Yati. Bungkuk. Wah, sejek. Seje piye? Seje dhewe apa? Gula aren. Oh, gula aren. Campur timun.
Wah, iki rasane kaya apa? Ilakan jaten sami guyub rupa. Amin. Ya. Nek dalange beda. Piye, Pak? Menyang kaleng Apa? kono kula mugi dusun jaten manggi ora harjo. Tengok Sami mawon iki. sami. Ora beda irarane. Menyang kalen Ono kula ana ula. Ya tergantung. tergantung ulane kae. Panas udan panas aling-aling Dengerke yo. Mana capek gunung Ayo Bapak Luya. Mas ora iso. Bawa luyo apa? Ora tekek-tekekan. Ayo tekeke. Mah ora iso. Pikirane kudu cerdas. Tek-tek ayo ii kabeh ayo jadi stres. Isih kepareng lenggah, burulah tesih kepareng lenggah nggih. Oh nggih, tesih. Bapak. Wis katut dumateng para rawuh sedaya. Pak Lurah iki tesih lenggah. Pak Lurah. Pak Lurah. Bapak Nggih, Pak Lurah sedeng dalu. nggih, jeng kula tak sowan kelurahan. Ayo Ora ngomong. pindah kene. Ora gowo kanca-kanca niku. Ayo nek diundang. Ya mau ngejoke proposal. Saiki iki pokoke kudu ngejoke proposal. Hahaha. Undang deng. Sowae aku. Tinggalan rapi niku dandan. Nadia Radon Seto.
jos batos. Gembira ya. Gembira. Drame sik kae drame. Wis. Arif, Pedot ya ki ape. Pak ya wis nari to, Dik. Ya syukur ngono lho. Ya. Syukur bisa. nggih, wonten murak-murak ora jenenge. Akhirnya yang ditunggu-tunggu Lho dibaca sendiri diwaos Anda. dibaca Pak Jangan gula padha sih ketoke. Wis wajanen kok tembake. Jangan gula padha sih. Ora tak catet kuwi mesti sudah utuh. Nggih. Kuwi ngembang aku sing gawe iki. Lah wong apa sih gawe aku sih Wis nang iki. apa-apa ki digawa wong lanang ki aman. Aman. Wis. Nek kon ngono kuwi aku ya iso. Ora aku glak-glak kok nek anu. Wis to nembang to kowe rasa wong wedok ku aja kemakan duit. Wis kowe dhewe-dhewe. Padha se kae wis pamintaku paling kuwi. Ha to? Oh nggih. Nembang apa dadakmu? Ayo iki sing kakung ben jowo karepe iki. Hah? Kula sing bawa. Yo, awakmu sing kon bawa iki awakmu. Wah. Kono kok. Ora ana tempune Mas. Bangsa ing sabumi datang tresno marang kabudayan. Ingkang renta menika sinten Pak Dalang? Boten wonten seratane nambah iki Mas Mbak. Pak Lurah. Oh, bagaimana caranya? Oh, Bang Nah, Karanggi. Sing maneh tengandhap piyambak niku dipun paringi nama nami. Mewah kagungane dhewe. Suarane saka yo cecak. ya kok kaya cecakane cek Loro tusuk. nurut tusuk wah. Ayo. Ramen nurut jalan barang iki ramen nurut tusuk. Mila sumami amanja sekar maring yang Oh, Mbak Ayu lak diminirke nang Mas Kiswan ora mau bane. Belum payah minir kok yo Pak. Oh, iya. Ayo, parah-parah. Pelok kok diminirke. Nyatane iso kok. Di dene kabudayan kita masih tepat piye ora iso aku Sebenarnya Pak Diman, itu nopo cakepane Pak Diman. kula ki plus dadi iki glawur kok
Podo. Nggih to. Nggih. Ini kali deketan ya boten. Boten. Aku ya iya. Sun prasuti mrih makarya. Sun prasuti mrih Lan prakarya. sampurna. Luhur kapuh. Gitu to, Pak? Kok kayak apa ya? Guru winanane luwe. Luhur kabudayan Kurang lah. Luhur kabudayan Amin. Lo kongsi rusak. Wis Oh, rampung, Pak. wes, oh ya wes. Pak jan wis. Wis jan wis. Bokong rusak sirna. Apa? Setya tuhu. Setia tuhu sakit. Desa nuwun kanca nggih Pak Dalang nggih. Monggo, sinten? Nggih, Mbak Oktan apa Mbak Saras monggo. Ayo Rene. Oh, Mbak Saras. Mbak Saras mau Mbak Tanding pun Mbak Mary. Mbak Saras, Mbak Uta, aku tak udut. Barang kene sithik. Udut lu maju meneh. Ya kudune sing Saras wae. Kok nek ngadepi lho iso. Ra. Ayo. Iki laras. Ngadep kene. Jenenge Mbak Saras. Diaturi Mbak nang Saras. kalih Mbak Ayu Purwolestari. Nganggo miku wis. Ayo. Masuke mik cetak. Tarung gunung padha gunung. Oh, datarannya modus. Ileh ya Pak. Tinggal lungguh, Dalam. ditinggal lungguh. Dewe aku udut. Laras udut ya Pak ya. Aku kan sedya Mergone ana Mbak Saras dadi nitih saran menteri. Lanjut, nek kula dadi mendelok e. Mogianto
dipinangkan. Nggih, matur nuwun Mbak Saras. Nggih, menika Matur nuwun, Mbak langkah Saras. setia tuhu sampun Pak Dalan. Nggih, dereng-dereng Pak ya. Ngaten nek. Wes Ngaten, piye? Wes Mas mari urung. Urung. Eh? Ya nyak urip ya ora. Heeh. Jadi kendala. Kendala kok kendala. Kendala mikir paling tek baterainya. Terus ini apa? Nggih, sound system-nya jos. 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 Eh. HF sound system iki Mas. Nganggo mekku apa piye? Ah, wis ora. Kene kono. Nah, iki wis. Ya. Nah, wes. Ya tuh sampun dipun pinangkani, Pak. Nggih, dereng wonten boleh. Dereng wonten malih. Dereng wonten. Dadi nek dereng wonten bubuk riyen yo enton. Nggih. Lah kok bubuk piye to? Kayak ngenteni pamundutan iki lho. Oh. Eh? Gandrung kok, Mbah. Lek gandrung mangke. Iki kok kon gandrung? Wingi ditanggap campur sari ya, Pak ya? Nang Gunung Kidul iki mung khusus kon gandrung. Ora yo pusing lho aku. Kok anu suwese dhewe iki napa job khusus gandrung ngono? Iki ngakani job kok getun aku. Aku napa job kok getun piye to? Lah yo bingung arek ngayah iki kepiye ora tau to. Lah rak ya dawe ning kon fragmen. Nah, ini anu Mas Kiswan. Napa? Saka grup sound system request gugur gunung. Oh, gugur gunung. Nah, Gugur Gugur gunung. menika Nih, iki mung lewat WhatsApp. wah mboten napa-napa. Wah dipinangkani ndak. Nggih. Engko sone di cabut jet-sete kacau. dituruti ya, Pak ya? Kudu dituruti. HF sound system. Sound system. Nah, sound system. System. Nggih. Sane jembendur. Jembendur. Jembendur kok jembendur? Apa sih bener apa? Jembendur. Apa Mas Kiswan sing bener? Jembendur. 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 Di jembendur. Apa ya ngono? Mas Kiswan. Kok kowe mulai sik ono? Lah, Sawisen aku. Oh, jembendur kok jembeng. Jembeng terus dur. Dua. Jangan. Yo Kang Sutris. Ayo Kang Sutris jembendur. Jadi Ayo di jembeng sik. Terus. Suwe-suwe parah ini.
wis kita pelocon sistem pun dipindah. Ayo kanca ngayahi karyan ning praja kene ukut gunung kang gandane sayo ukut bebarengan ro kancane dewa nggowo kanggo munane negara ciro lupat jejer papat diulang-ulang ngake mesti enggal rampunge ulupis kuntul Paris ulupis kuntul Paris ulupis kuntul Paris ulupis kuntul Paris Ini wasis sinau sawan aku kini ngajari iki suwe-suwe padu tenan ngajari jenenge guru ki ngajari sing sabar. ora iso sabar aku. Sayang iki aku ki ora iso sabar. Ngajari nyopir mobil padu nang dalan mandar medhun mulih. Ayo ngono ku. Kelingan iki lah, Bu. Wah, Musuhmu. wong ngundang aku nabrak androk Jangan keparat Lah iki Napa ngene? panyuwunan memang wis aku lho. Waduh, jan wis ra moko ra duwe rekening dengan. Nah, duwe. Duwe ngene Saiki oke. modele transfer lho Pak. Transfer nang rekening. Kudune Heeh. sesuk anu wae tak kane nomor rekening wis siji-siji papat-papat lima-lima. Bareng ana rekening sesuk ora ngejak aku. Napa ngene? Sederek streaming. Oh, Dang kuning. udah ngene. Sinten? Bahwa gimana? Saking streaming. Nggih Pak Toto bahwa gimana? Ayo le, Mbak Okta kancane Mbak Okta. Ini bawa-bawa lari, Ya Nduk, Bapak. aku leren. Aku leren, udut. Nah, Ora ket saiki mundak umurmu ki kok sithik-sithik leren, sithik-sithik leren. kowe urung nglakoni umur 45 Lah ya Dul. Ora pokale tambah, Mbak. dalam Pokale ora tambah. wajar kaya tuwa ki saya cugetan ngene iki. Ah iya. Wong tuwa iki saya cepetan gampang cemburu. Ono kok dilokke tuwa mah. Oh, aku anakku dilokke tuwa nesu ya. Lho anake dhewe kok Bapak sudah tua, gundulmu aku. Ya. Anak umur 5 tahun. lah ya anakmu iki kepiye to Pak? Ini mbok jak tahlilane kepiye? Lah piye to? Dek berdoa, ki sing meninggal ben husnul khotimah. Nah iya. Jadi dina kok Dek doakan Bapak ya. Ah, Bapak mati. Ngono. Ah. Kok piye ya anakku? Wes. Ya lah ya kok yo iso. Ayo ta.